Kok dosen timnya? Mbok nek aku sing maju ki diseproti ngono lho. Sepot. Tak cowok tenan Mas Bayu. Juragane sapa? Juragane Mas Bayu. Ngawur karo lewat juragane kuwi. Mungkin po yo sing aku dalem ojo. Oh sing rancak. Ngomong ket mau kaya. Panas ngene iki. Yo rancak yo. Yo, nek jandruk rancak. Wes kok kumpul ramake, jenengmu sego atiku, sakjenenge ra ngamusi, iki tresno sing coba pojone ati, mangke kowe ora ngerti, kowe sing kawanti-wanti, malah jebul saiki, kowe mesane Mangga males ya. Selagamu apa? Celitit ngawur wae iki langgame iki. Ora telitit. Iki langgame iki seripat, seripit. Oh, berarti aku kleru. Ngawur kok celitit padahal bakul Pepsodent.